ninggalaken wilayah Pulau Nusa Kambangan kula nyuwun saksi sebab mbok menawa kula dianggep omong gede omong kosong sesumbar kelawan Prabu ning kenyataane boten saged mbuktekaken mestaka gegantinge putra sing Gebang Sutajaya. Adipati gawa prajurit Nusa Kambangan pilihan mbok menawa Sutajaya mempertahankan darah dumadi peperangan gempur bakar wilayah Gebang. Gawa pasukan Belambangan. Matur kesuwun Prabu, mangga. Dan ya tadi tekade sira bongkonon sesuai karo apa kang dadi syaratnya Prabu Bergola Wulung. Kini klarifikasi ya. Sebenarnya kita gak pada seorang mualaf tujuannya pada pengen kembang Cangkok Wijaya Kesuma tekani kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh berarti pada. Nah apa? Berarti ini milik sira. Milik ya milik sira langsung dipaiweruh ning Gusti Prabu. Barang kita mah pengen sira kembang Cangkok Wijaya Kesuma kuduk mengabdikan diri ning Pulau Nusa Kambangan. Mang tahun-tahun. Wah bertahun-tahun kita dingin sing pengen. Aduh ya berarti nasib mujur. Oh bener teman-teman. Mujur bagus paseh nembe paribasane ya nembega durung sampai tekang sore ning paribasane ketemu kelawan Prabu Bergola Wulung bisa kanggo mbuktekaken Cangkok Kembang Wijaya Kesuma kelawan syarat mastaka gegantingan Suta sing Gebang. Gus, kita cuman sekedar pengen weruh kayak apa bentuknya kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Markaning lebakin tak dukung apa sih dari pinajane sira, bakal tak dukung apa sih dari tujuannya sira. Mengkonon ya, kabeh sedulur, kabeh para wadya, para penggawa sing wilayah Pulau Nusa Kambangan. Ayo, radang ngetan-ngetan Semarang, kita teka gegulat teka ning Gebang, sengaja nyerahkan kegantingan mestakane Sutajaya. Ayo, bareng-bareng nunggang pedati nuju ning Semarang. Rame-rame suarane lamat-lamat ning awan-awan. Suta aja kaget Suta murid Rama Guru Pangeran Cakrabuana Bagus Paso Esuk nakira Cangkok Kembang Wijaya Kesuma sing dadi syarat kang dadi ojolane kang dadi urup-urupe iwal kegantinge mastakane bocah Gebang Sutajaya. Ayo kabeh para wadya incangi lakune Bagus Paso. Sesepuh Gebang Mekar minangkane sing mirengaken aja nalis lawasti masa lawasti aja nalis masa godhong ora jangkange masih nyapane gawe kakas maning pikiran gawe keder bae maning atine tapi bisa dipungkir kadar beli bisa dukung rela mati makorban nok nadine kedi minangka kang ditembani udah lari dapat ibu siapa yang tahu jenjang maya matang itu Mas Pardi kang ditengbangi Bagus Paseh
Hebat Jurek. Tapi tak manfaatakan kelawan isu. Sun cuman pengen ngawerui kayak apa kembang cangkok Wijaya Kasuma. Wong Gebang rambe bakal ini Gebang. Bagus paseh antosan isun. Tunggak catining kesarian nyandang ama sing model apa. Ayo maiban ngarungi lautan amba sing ati-ati dayunge. Maulana Daulat imbalan Yunda. sawangan samudra sing semono luase. Katon indah ning perjalanan waktu Ombak gelisah terindah pemandangan dibaturi kelawan hijauan makhluk. Pemandangan sing sangat indah dan luar biasa. tapi tetap singkung sing hati-hati aja. Daulat imbalan Yunda. Aja santer-santer maiba. Mari tenagane irit maiban. Tuba wayai bulan purnama katon cahya kumilang ning cakrawala gawe seneng ning sepakan nyawa kelinganing masa lagi demen Sing semangat bayi. gawe janji karo gandulane ati suka duka bareng-bareng dilakoni nok sepinok hati ora bakal bisa sampai mati. Bulan purnama dadi saksikan abadi. Wadi indah pemandangan Deluan ombak luar biasa. Setitik isun rasakan banget dalam pemandangan yang sampai indah dan luar biasa. Tapi ngelewati ning samudra sing semono luase aja. Ayo aja santer-santer ayo iba-iba. Nanging janji tinggal janji mas dokter Mudi kan orang nana buktine aya deno Mama Debira sing janji manis kayak madu perasaan ibu datang menyayunda. gawe sulai Ombaknya nambah gede sih. Maiban. Hati Maipan. Ya Allah Bunda. Apa hati-hati coba. Ya Allah.
Allah Gusti. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ciriwansi mabat jadi kita ning dhuwur gunung ningowi tenaga sari pikir kurang rasa bingung pikir kurang rasa bingung ora ilok lawan pranti bunda sopi nok sopi dewek Mas Kudin ayah edeno sareng Kang Nurjaya minangkane bos martabak pancawarna dewek jalali Mas Udinok ikut aya denok bonde denok Mas Dokter Ludi sareng Kang Kaji Arjo Ekdin Ibu Kacung Aden minangkane simirengakeun Mama Niko sing duwe Kang Nurjaya minangkane kang mirengakeun Kang dijaluk duh Kang Nurjaya minangkane ngormati Muji syukur alhamdulillah ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti Kang Maha Kuasa. Maulana Dan Yunda. Mahaipan Ya Allah Gusti. Mahaipan Maipan mendi Yunda. ya Allah. Alhamdulillah Mahaipan selamat. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Istirahat dikit. Mbak Ipen Dalam den. bokatku Mbak Ipen wis dadi batang mau Aduh. Alhamdulillah den Maulana. Untung Ipan kong gawa dayung.
Waya bayat selangap tak senggetaken bae ning cangkeme. Dadi slamet teh kenang dayung. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Toli wis tekangen dikini ya mahipan. Ora weruh ning gena-genae. Iya kuwen Yunda. O dikit kah nok ayu ajar saketik Den Maulana. Sebenarnya sampean wong lorok gap duweni tujuan mendi sih sebenarnya ku. Masih takut. Durung weruh rupane. Alon dikit maipen. Dadi temenan durung weruh sampean ki. Ya durung waru ipen mah nok ayu ajar saketik. Ya wis kotak jelasaken ya. Monggo. Petis manis pendrang penyuning kacang enak pisan saut sapi. Mas Udin ayah denok Mas Dokter Ludi. Bila lipur baik lipur tambah lawas dadi Nang apa maipan kedulen-dulen ninggalaken wilayah Srambi Mekah iwal Aceh. Tandune Yunda ki durung ngomong kelawan maipan. Perasaan uis saking klalen Gunung Maulana. Buktine Saking banyak sing dipikiraken. Padahal sedurunge tindak, sedurunge arepan duwe tujuan wis kanda Yunda karo maipan. Toliga Yunda. Jari Maulana ki ngomong Yunda kelawan maipan ning uma baik. Aja sampai ninggalaken ayunane Rama Sultan Aceh. Ya gunau isun Maulana sing nuju ana ning wilayah Cirebon. Loh, apa Maulana beli weruh? Apa sih Yunda? Rama ngandika Maulana lumaku kelawan Yunda anjara saketi sing dikongkon kan wong loro. Tapi beli weruh mungkin lamona kejadian kian dari peringatan. Tolima ipen ki bawa rasa ki kapitenggengen. Durung eling lap-lapane. Coba istighfar tapi tenggengene Den Maulana. Kosi adoh ninggalakan Aceh sampai nyebrangi lautan. Ning tengah-tengah laut rintangane astagfirullahaladzim. kacang Dewa Widyagungin wangsul bae lelentangan bos awe ayah denok Mas Udin Mas Dokter Ludi sing mirengaken aja lok digawe Kosi diadang satuan semana gede-gede nih. Sekuayang rong kuayang kah. Lamun jewong telu dadi santapan hewan buas. Wis ora mantek dadi apa. Mungkin kuwen halangane Maulana. Aja nganti ning setengah yang perjalanan bakal mulih maning ana ning Aceh. Karena tujuane anjara sakate kelawan Raden Maulana bakal tumerap sebah ana ning bumi Cirebon. Sing artine kaperintah waktu semana kongkon nyambung tali silaturahmi aja nganti pegot karena priwen bu priwen tapak jasa karya kang nyata sinuhun Syarif Hidayatullah bener-bener nyata ning anani mulane sekian nyambung
Maipan. Jadi kuan tujuannya ninggalakan Acehku. Iya. Terus Apa maning? baka Maipan ngerasane berat. Nos balik maning bae kono ketemu karo buaya mau. Los bagian ikhlas rito isune kang Maipan. Ci, ya kepalang tanggung ningan. Dari padang resulaning setenganing dalan. Maju ke palang mundur wirang kita. Potek rincikan kaya selawase sengklara lara ning sampah sunit diri ning sampah sunyang saken raga Mas Udin minangkan kang ditembangi sampun sok Tolimbok menawi ana wong liwat ning setenganing dalan. Coba maipen takonana. Cirebon kiwis parak tadurung sebab sing ditunjuk ya Jongor Muara Jati pendaratan praune kita sing Aceh gini. Ai. Jadi sampean wong loro kok durung weruh Cirebone ning diku. Durung. Aja tombor maipen. Kula Maulana kelawan Yunda ajar saketi beli weruh ya Yunda. Durung weruh. Astagfirullahaladzim. Mulane sekian. Engko sadaliren dikit sedelat ning kene ki jare dewek maapa Maipen karena kejadian mau tentune anjar saketika der arep ngalur apa arep ngidul. Ya toli jagat waya mene anak tawong liwat meneku. Ya bokat wong luru sukat kanggo satoan. Ya bokat anak wong luru kayu ngendrek. Sing penting aja putus harapan, aja mandek ning dalan, tetep perjalanan nuju ana ning Cirebon. Fokus tujuane ku aja sing mendi-mendi maipene. Ya wis ari sampean wong loro duweni tujuan mangkonon mah. Ya kepalang melu lah. Konon. Ya iya. Nyon kepriwen bega wis setengah perjalanan. Maulana. Tolat imbalan Yunda. Mulane ning waktu kian Yunda kelawan Maulana agi angemban tugasaken Kanjeng Rama Geus Yunda. ditutugaken. Cungkang makrab kulan teka-teki kang kaji arjo minangkan isi mirengakan jalali jalali salawasti Toli singaran sabdane Sudarma wong tua dolate Kanjeng Rama ya sekecap tan ora lana wale kudu nuruti kita pamaning sing dadi anak perintah dau pangandikaning Sudarma wong tua. Ku suargane ning anak wong tua. Mulane apa sing den perintah ya kudu nurut. Najan perjalanan semene adoe sing tanah Aceh marani Serambi rupanya aku keder temen si Maipenku wis menang ning kene dikit ngenteni wong liwat ya ngenteni wong liwat engko takon arah arepan ngidul tangalor ngulon tangetan. Toli Yunda. Ya memang hubungan antara Serambi Aceh kelawan pemerintahan Kesunanan Cirebon iki orang nganti beda pira supaya aja nganti putus ning setenganing dalan. Mengkonon Bokat maipen ki setitik stamina supaya bisa kumpul manding mlakune masih adoh ya, maipen. sembari aja jengak jenguk plipugu Maipen. Ya jaluk lire nih pen mah. Oh, sing mau gak kokon liren ora cek Liren sejenak supaya bokat ana wong liwat ditakoni ku ana apa maipen. Inana titipan ngomong Apa, Sing Cek? sapa kono? sing bos duta warakas duarah setia jaluk lagune mega ngisik utawa jalur langit. yes, oh. Anak.
Maulana Dolat imbalan bari Yuda. ambira jenjengak jenguk ning kene pokat bae ana wong liwat ya Iya. titip-titip salam kanggo sing masih setia sing awetawan sampai tekan bengi iki ya. Kanggo sapa aku no? Iya kanggo wong Gebang Mekar kabeh sing duwe hajat ning dinakian Ayo dihormati. masyarakat kabeh. Apa kune? Yakin mah kanggo ngormati wong Gebang Mekar kabeh. Kanggo ngormati bos Duta Warata Sekeding. Kanggo sing duwe duo Rahsetiae. Yo nang luru banyu bae menang. Supaya bisa kanggo tambah ning Ambilan tenggorokan. nginung ora nyai. Bener ana ning Mama Ipan ki. Ya wis. Dihormati kanggo sedulur-sedulur sing ana ning Gebang Mekar kabeh, kanggo Bapak Ibu panitia penyelenggara acara sedekah bumi nih. Hajat Bukia bumi. sawise di pesta perekonomian swasembada